Iki jam piro? Mas aja yo bene to. Reok gerak ya bener. Gerak teman. Hati lu kan mulai. Minuman sing gajah enak. Awak dhewe didelok para sesepuh. Awak dhewe kudu duwe botol cilik-cilik sing totalitas, sing apik, aja udu nedrek. Didelok kok. Nggih, Pak. Sini, Pak. Ditingali sesepuh ya Allah guys, sugeng sampean para sesepuh saking gagah wani ya ampun pun rawuh alhamdulillah niki ketuane pun wes alhamdulillah. Ketuane to iki goreng iki mawane ugat sesepuh kan ketok miyang-miyang lha iki kok bapak loncrot. Awan dene kok ya lungguhe madhep rene iki tak pikir ketua apa piye wong ning ngarep kok. Lah iki kan isine macan iki to. Lah iki kok. Sing berarti kudune piye? Wis satu sik no. Satu dhisik lagi etrek. Oke. Semangat buat semuanya. Rasito baleni. Semangat sore semuanya. Ini oke. Kita rombongan ini. Untuk kowe kok ini. Untuk yang ada di teras rumahnya Mas Arif, semangat sore semuanya. Enak, semangatin. Pawon, nuwun sewu niki wong pawon kudu kowe. Nah, semangat sore semuanya. Kesel. Ini aja kata kesel lagi. Telung dino ora leren Mas Arif iki. Apa nih? Acara leren. Loh, blok itu kok lho. Ade buret lho. Kok cok arep dhewe. Nek sabagi ora seneng aku ngene iki lagi kakang aku lho ibarat. Kakangan opo kas? Sing meneng apa iki meneng. Bareng aku urip ning kene sing ngopeni iki ya Mas Arif. Sing gedhekne aku ning kene ya Mas Arif. Iya ya. Adewe tanggapan ning kene ping pindho. Oh iya jeneng. Oh seneng sambatan tok sing bayar loro iki tok. Bebek potonganmu. Lagi bayar aku. Hale kok korea pindho. Sing 6 tahun iki. Kenapa? Peri aku arep sambatan tok. Jangan semuanya kaya apace ya lho. Kowe yo ora ngira teko semono. Lah iki lak adewe ibarat ning kene iki ya wis nandur amal jariah. Nandur amal apa bosok iki? Kok bayaran tekok sik 250 to nggih. Singo soju 500 karo 250. Ora apa-apa sing penting lak adewe nyambut gawe tenanan dingin ngregenge suasana acarane kakange adewe. Ora kakangmu tok, ora kakangku. Kowe berarti ora bolot ini. Ora bolot. Ora apa-apa tak bolot dhewe. Wong aku teko kene iki batese iki lho ya. Nuwun sewu. Amin. Ilerekmu ya rek ya tak nggih batas. Iki maret lete teko sing abang putih. Ya, kowe mesin agak to? Weru mana. Orang matamu.
Kowe ora menghargai sing tuwek. Lah ngopo? Kowe nghargai sing tuwek rumangka lho. Sesepuhe tekan, lha kok malah jaluk duit rono tok. Lah kudune. Itu menghargai sing tuwek, genteng iki. Ayo, genteng Pak. Harus pundi? Aku lagi mikir duit. Ora mikir duit apa-apa kok milak urusanku rumah tanggaku. Yo, Lah bagus padamu. Maksudnya ini tuh, uang menghargai orang tua sing nongkrong, sing tua yang bisa ngergani. Lah ini 50, ini 100. Alhamdulillah. Lah kontone mboten balik. Lambianmu ngono besok. Kowe wong loro, wong kerja borongan, wong kerja dhewe. Ngono ku. Borongan. Ora ya akeh iki. Sesepuh nyakon. Tak nyeket ya iki wae. Lunas. Lah iki lah wis apa ki ibarat ki lah cara rezekine diitung ning dina iki mau wis luwih sangka luwih. Kowe apa borongan aku dhewe 100 kok. Gitu, Pak. Oh. Ah, saling ngono bae ora. Ora apa-apa aku ning kene kowe ibarat meremehkan sing kene kowe ngunggul-ngunggule sing. Yo ya kontrak iki dijujuk dhuwur. Terus Dipendem jeru. Dipendem wah dicelantasan lho kowe. wis campur iso ngono kabeh. Anake Rina iki. Lah kadose. Wong kowe Wayangmu Dalammu ning ngono ya garisnya dibates lho pisan. Ora apa-apa. Garingan. Ini protokolnya apa tuh gini-gini? Kamu tukang bilang sendiri cetuk. Ketemuan nih kok desa Rajula. yo matamu. Nek tak bono cok. Apa? Wong perjanjian mau wis jelas perjanjian di awal lho. Batese dhewe iki kene. Kene iki nggonku, kene nggonmu. Sing ngene. Mbak. Kok segala mawon. Dan bunya ya tok seneng. Segak mawon. Bosok mawon. Kowe aja ngono lho, kowe aja cilik-cilik lho. Ikas yo ben. Wong sesepuh iki mendoakan singkong, ben singkong ini berkarya dengan baik ya toh, Pak. Relak saling dijaga. Ora kok diubah-ubah ngono kae. Wong tuwa iki karek nyurung anake. Apa perintah disuruh kuwi? Ya maksudnya nyupport kuwi lho. Lupa nek kowe duit. Lah kowe iki wis diwehi. Lah kok pitok sanjine ora diwehi. Kowe aja karo ngukur gecikan wae kok. Rombonganmu nih. Ya wis kene. Duitmu di duitmu. Ngos.
tak susui 50 sewan. Pendandok. Ditongane sampe mepet. Betul keras suwi. Rembug dam ngene iki aku lak rasane. Badake 12. Kok garwane susu yo. Ya ibarat adewe ning kene iki lak wis keluarga. Aku sebagai adik adewe kudu iso ndongake nggih. 100 to saya iki. Nah, Cepet, Pak. Are ora adewe ning kene lak keluarga. Kudu iso ndongake. Iso, piye kok yo kok. Lah piye lho ning luar negeri kono ning Korea dirangane taun. Sing itu yo Hongkong, Wedok ya Hongkong. lanang Korea. Alhamdulillah ning kono ya wis dadi ketua paguyuban Reok Korea Singo Muda. Muga-muga tetep lancar, tetep kompak. Amin. Sapa mane para kok digawe Amin. Terus rezekine saya lancar. Lancar. Aja masalah omah-omah. Oke, Tapi kok udah cilik lho gitu. Neng, Luk, Apa? aku iso ngoncenge jenenge Mas Arif. Pripun? Iki simpel. Piye? Iki arah wong barabe iki arah kudu dikoni ndi. Kudu genah, Inovatif kudu dipikir. kudu dipikir. Masalah yang berkarya dalam berpikir rumah tangga tetap kudu adil. Tujuannya tetep anak karo bojo. Anak kalau betul lah, Mas Arif ora mungkin tetap Korea tok. Tetep arep usaha. Muga-muga Mas Arif saka Korea nek balik di usaha sing gede. Saged jenengane anak bojo. Gatel ndase kok omong koyo ngono. Keceron. Yo kumohon. R iki rukun. Rukun. Muga-muga keluargae sing itu langsung tetep rukun. Amin amin ya rabbal alamin. Melimpah rokok Kalau jinawi. sinami rezekine melimpah. Kan? Tapi lah kuwi Insya Allah rumah tangga rukun rezeki tetap lancar. bener. Innamal a'malu binniyat. Bener aku. Kok lihat apik rezekine bakal ya apik. Nah, nompo nek panggah Apik ngono nek Mas ngono kowe iki ra iso to. rokok arek rong pil cekelek. Nang ngono kok iso kok rong mobil lho nek jero lek akeh papakan. Patakan rokok becek iki. Kejian wis tadi. Kejian ya kowe iki yo. Iki pikiran rumah tangga sing itu pikiran ibadah sing lanang kudu iso ngedone. Sing lanang pikiran ibadah sing itu kudu iso ngedone. Rumah tangga gak iso gawe budul. Ngono kuwi. Kudu apa ki saling sadar. Betul, serabi. Apa serabi? Burung. Wis pengalaman Bu. Anjir kok nang ngono kuwi. Ajane pengalaman lho ya. Ya jare tonggoku ngene iki mah. Kene iki nuwun sewu anu setrine Mas Arif mengke bidal mulai ketemu kok. Oh setrine jero to lho tak kira lho kowe iki lugu nek kene iki lho. Soale Mas Arif ki mah kudu guyonan, gojekan. Muga-muga saya itu salah dibalik kejelancar. Amin, amin, Sehat ya selalu. amin, amin. Iki sampean ibarat ngamal ibadah, ibarat kepanjenengan tangga tentara. Yeah. Iki ibarat yo sedekah. Siap. Oke, nuwun sewu kagem lingkungan setempat ingkang rawuh wonten mriki nek acara rep dereng rampung ampun mundur rumiyin mergi saking Mas Arif sak keluarga mengki wonten door press. Nggih menika kipas blower mriki mungkin kagem debet ing wonten Yo prese udu kuwi. Mas Arif ku patung teko Korea. patung Sumo, sumo. lho. Kalau mundur. Wis pokoke ate matur suwun Gus. Ora kurang nyari iki karo
para sesepuh saking Paguyuban Gagawangi matur suwun sampun rawuh. Tetap